Sabrina. Nah, iki. Ya, Supranada Indonesia. Duta HD Production. Video shooting Era Audio. Yo, Uncek, Nun. piye nek nyawang ngerin bengi iki kanggo awakmu? Oh alah Ya. ngayahi mbok Ayo. dembi kaya ngasih kaya ngene. Loh, kematine Loh, kaya kemati. ngene. Apa ya rekoso tenan ngono lho Mas. Rekoso kok, Mbak. Ijik telu ga lho. Heeh. Telu gak apa-apa ki halus-halus. Oh sing kasar kereng. iku siji kae. Wis metu sitok wis wis. Nggih. Wis aman Nggih. wis. Mesake Mas, cah cilik keringetan. Anu Mas Petruk ya keringetan kuwi lho. Heeh. Ora rasa aja bubrah. Bubrah ke Iki lah rai. glempongmu ya Mas. Ora. Bungah tenan ora kaya bengi iki ya. Nggih Kang Mas. Erin, dasare mbok dembe uncek iso teko kene, iso nggayengke swasana. Ya matur nuwun karo Mas Darno. Wah, iki Dadose awake dhewe iki teng daleme bapak niki penghibur terakhir ya Mas. Besok wis rampung. iki ya. Pirangan jejet tesih mboten ta, Pak? Pak Ratno. Oh, sampun. Mboten. Oh, Oh, ajeng wangsul Wis. teng Medan. besok bali ning Medan. Huras. Horas. Wah, bar itu sumbangan akeh lunga ning Medan. Kowe aja nyepelekke lho Pak Ratno lho. Lu ngomong golek rezeki ngopama Lah, iki balekne ya balekno. Lah iso. Lah lah ngomong lho. Lah lunga ning Medan iki golek rezeki. Makarya. Sandang pangane nang kono ngono lho. Beda kaya kowe, bar nampa sumbangan terus minggat Minggat. ya. Terus piye le balekke. Iki mau ana dawuh dari Bosnya usaha maju. usaha maju. Cek. Yang punya usaha maju. Mas sinten, bos sinten mau lali asmane. Wis nampa to Mas? Wis nampa urung Mas? Ari. Oh, bos Ari. Bos Ari. Oh Mas Ari. Ari Cek. Mami. Kayak anjas moro iki. Sembrono. Kok Ari Mami yo. Aku bayangin loh. Apa? Piye? Jejer karo bose toko Usaha. bangunan, usaha maju. Wah, Iya. wis kaya sinetron tahun dimben. Sing endi? Sing nggon ucil anu Uci lho. Mbak Yul wae lho. Tuyul Mbak Yul. Nah, kae aku ucil kono kentung. Ayo to kono digambarke to. Digambarke to. Aja mung diceritake, digambarke. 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 Digambar. Wes jenengan lenggah Ngapunten lho bos, gojek lho bos. Wah katoke apik, sepatune apik. Ngapunten lho bos. Ayo njaluk ngapura sik wengke ngendikan nek Mas kentung to. Ayo Mas Ari wingke lak jenengan ngendikane sapa kaya sapa? Kon tuyul Mbak Yul, ki Mas Kentung aku ucil iya, ngono lho. Njaluk ngapura Kae sik. Contong gagal maneng tong. Niki wau kan ngersakaken Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nah, sing ngaturke niki mboten napa-napa nggih. Mang tangkleti Mas. Mas ketuweken apa ora? TKO. Anu, ketuaan mboten. Mboten. Ora matur. Nggih. Katoke apik. Sik Jim, umpama jenengan dicaosi celana kalian Mas Kentung. Kok Mas Kentung? Mas Ari. Oh, ini Mas Bos Ari. Ari. Bos Ari. Ini CEO yang punya usaha maju loh. Kleru. Kuwi ra urung ya. Bos Ari. Bos Nah, Ari. Piye kowe arep ngomong apa mau? Ya nek umpama Umpama di katoke Mas Ari. Heeh. Dicaoske jenengan. Heeh, terus? Lah ya lek wingko ya kerubut tekan dhuwur no, dadi daster no. Aku kan katoke rasah wae. Lah Lah, apa terus? nih? Aku ngincim jeroane ae. Engko iso tak nggo rompi, iso tak Wah aku gak melu-melu. boten. Jan. Ya Kusuma Boten Wijaya. Mas Ari namung gojek kemawon. Siap ya bos diaturkan saat ini ya. Ya iya, aku mawar hitam apa kae?
Oh, pas dangdut. Dek Putri apa Dek Sabrina? Pas dangdut ya. Ya. Ki Kusuma Wijaya katuraken serengan Supra Nada Indonesia.